wedus ngono. Kaget aku. Lah kok irungmu cluthak ngerti mambu mbok sedot to. Duh, apa Mas Gareng? Lho, apalane kleru lho antian. Pamintaku kok daduh. Ayo. Yo. Pamintaku. Nima situasi suanteng panjenengan saya lho kan mas. Ya mesti apa wong bar dicet kok. Halo nyur pamuk panjenengan lak sampun oh hat. Anu lek gareng sapa oh nggih anu lek gareng lagi gandrungan nih eh sapa wong ngapusi kok ora iso bojoku wis tak ombene antimu wis turu iki bengi. Ngecek sih lagi ngapusi. Ya. Ngentut. Eh, atut kok ngentut. Saking atute iki lho ngentutan. Atut runtut. Aduh, aduh. Seneng, seneng atine. Lek gareng. Ayo ayo matane picek sikile iki dak iki lho. Lah tak kira-kira mau temen-temen ya kudune nek misale jenengan nyuwun pamun terus ampun haji to Mas. Lah ya lagi iki haji kok mak-mak-mak. Kudune aja mek ming dianggang-anggang ngono lho Mas. Astagfirullah. Ngono. Dosa apa sing tak sandan? Ketempelan setan. Mangsane ketempelan setan jenengan nempeli aku setane ngono. Lho aku ora ngarani wedine ke rumangsa ya alhamdulillah. Lah orane ngono Mas, saumpama aku setan wedok jenengan setan lanang ngono piye? Lah arep deloki jenis kelaminnya setan sapa? Tetok wae ora kok didelok. Atut runtut tansar runtungan. Ing ngopo to? Lek ngentut ambune. Lek ambune kaya batang ngono. Dianggep iki sedekah. Sedekah kok entut iki apa ya enek. Malah langgeng kowe malah selawase urip titen nggo lutute gareng ngene iki. Kowe tak kei dhuwit ya ndadang lali. Ing sarina. Yatine diagang. Tangane lek haji lek, haji lek. Dianggang-anggang, Mas. Lah. Piye yo ngene iki lho resikune wong si haji ngene iki ya. Lah iya kok. Piye ngopo? Ora apa ora masalah. Dudu muhrime. Ning lak musime ora masalah. Ora masalah kok bar iki, bar demek-demek ngene engko mudhun panggung tayamum. Haji kok lunyu omongane. Tekno wong ki nyambut gawe kok diseleni. Ben ketok mesra Mbak Wiwi Madeprono, Madeprono. Mas Gare ning mburi. Nyekel pundak. Ya, yuk nembang karo mlaku. Datan kinggang sarambut. Malah aku kaya nuntun wong picek to. Ora apa-apa wis ta meneng wae. Sing sing di omah ana apa ora? Mesake anakmu Bayu serak kaliran ya lho. Ana wong nembang gadrung kaya wong picek. Yo. Lamun abdo caketing ati yen cedak gue anggar kasar-kasar tak nikah masal kasar aja lah mungkin lagi lu ngumpul mbak tungi bokong lagi urat diparingi sedina weh segeger ya tansa mulat sido asih tu mimilan mintuno ayo bareng di masana tepuk duyak maling itu no sawerane dan cair kok sido asepa praya ha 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 ha
dinutuki aku. Modar no ngenteni jodok-jodokmu. Masamu aku ora iso dalan kok piye? Kudune sing nutuki kene kok. Oh wong anu, ayo njik. Joget sik ro joget kok. Wah. Setia tuh. Magam. Melu bang titil kosong ini. Yo. Aku kang setia setiamu. Jote usus. Wong dalan siji kok pengendange papat iki. Kuwi Naryo, Rangga, kuwi Angga, kuwi Ayu. Yo pengendang kuwi. Kuwi temu kangen kok doan kok. Ah, temu. Rangga cah papat iki suwe ra petuk to, Rangga suwe ra petuk Nanda, Nanda ra petuk Mas Naryo. Ngono kuwi do reuni kuwi. Ki halal bihalal. Dah. Janjine piye? Telek, telek. Yo. Lanjut. Nah. Reuni. Mugi lestari. Yo. Terus sembah nuwun sampun dipun aturaken menika kula sedaya tuhu. Matur nuwun, Pak. Pak. Mas Gareng, Mas Gareng. Apa? Diku duit. Oh iya. Nyawa tak kira nek lali. Atus. Eh, niki wis diaturke sedaya tuhu ta. Mbak Eka mau ora wis nembang. Saiki gilirane Mbak Eka joget genti. Gandeng piyai saka Kebumen ya ta. Telatah ngapak jogete ya Banyumasan. Ayo. Yeh, kok rasah dibawani, kok eling-eling. Kok yang nembang apik tak kei. Yeh, 10.000. 100 kok 10. Eh, kuwi 100.000. 100 sih tanpa 10.000 ganep ora? Ora. Lah yo wis rasah. Wong kok aneh lho iki. Monggo diaturke sik. Eling-eling Banyumasan yo buka saka saron. Nggih, monggo. Monggo cah. Yuk. Hey! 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 Hey!
Dan elok, elok. Apa? Keroan. Keroan ini ngapa wong sehat kok dikeroki? Lajak lagar ki ora keroan ra seksi. Ya aja. Wah, ning aku acung jempol karo tanggung jawab Mbak Eka. Arep lerek-lerek ning nyatane nggo nyambut gawe. Wah, wis malah ndang iso nyengkake sehate. Luar biasa. Iki sing diarani profesionalisme ya iki. Betul. Nadyan lara kaya ngapa wong jenenge saguh ya kudu diangkai. Nggih. Eh, diangkati tekesi di dilakoni gaweane. Leres. Nggih, turun iki. Niki nawala akeh banget Mas. Niku didum maling nggih gara-gara. Nggih, nyuwun sewu niki pemanasan nggih lho. Nggih. Iki terakhir aku nyuwun niki wonten sing ngersake nyuwun lagon saking Gunung Jenggling kalian Rondo Teles. Nuwun saking Tompel Sragen Rizal Sempulur nggih. Wajibipun Rp100.000. Kunjuk tulung karo waranggana tengen kupas iki. Eh. Nduk Eka prihatiningsih. Iki Rondo Teles. Ya, engko karo iso diganti liyane. Boleh. Eh, saiki apa lagune? Rondo Teles. Ayo rondo garing minggir. Ya aja ngono ta. Kana. Ayo kene. Ayo sing rumangsa tuwa minggir. Kok terus tuwa? Awit teno dibandingke kalah tuwa. Kuwi. Heeh, nggih. Ya kene, Nduk Eka, mriki. Monggo. Seragenan. Sik baleni. Cah wedok lakune kaya genro. Baleni. Kowe iki jane sinden apa? Baleni, mlakune sing apik. Oke ne, baleni. Saka kono rono mlaku rene. Dimatke mangatke to Mas Gareng, dimatke. Tak delok sik. Yo, ini ya Mbak Eka Prihatiningsih. Yo, mlaku. Piye? Malah kaya robot ya, Mas. Iki sajake iki turunan piting ya. Iki keturunan yuyu piting. Lah kok apa? Mlakune miring kok, Mas. Ya ora lho. Kok bocah iki wis kalem, ayu-ayu nom-nom kok sing manis to, Nduk, sing jatis. Sopan, Pak D. Sopan ning mlakumu ngono iki golek mungsuh. Mboten. Kok urung piye ora piye? Ninggih sopan niku wau kok miring kok Pak De. Yuk miring sopan ki nuwun 1000. Ayo suwun 1000 ndungkluk. Lah wong kowe ngene lho. Lah ning atine kula niku nuwun 1000 kok Pak De. Apa atimu apa? Atine kula nggih mboten nuwun 1000. Heeh apa? Nggih nuwun 1000. Oh, atimu mboten nuwun 1000. Atine kula mboten nuwun 1000. Oh, ya padha ngemis ta kowe. Wong nuwun 1000 tegese ngurmati niku lho Pak De. Ora apa-apa, sing penting ki apa jenenge ana rasa pangurmatan karo pini sepuh sing pinarak ana ngene. Sik ditepungke sik, yen mau Mbak Eka, Mbak Wiwit wis ditepung piyai kene. Kowe dhewe jenengmu sapa? Nggih, Pak De, Bapak Ibu sedayanipun, kula nika Eka Prihatiningsih saking Sragen, Pak Bu, nggih. Nggih, wah, kowe iki moden. Kaya anu sepatu ngujuk yo nggih Eka Prihatiningsih omahmu Sragen Eka Prihatiningsih dalem kula wonten Sragen Sukodono Pak Bu nggih nggih anu Eka sae nggih nggih pun go budalke go apa lho budalke lha wong e tembungmu kok mboyo sing nganggo rada manis jati sithik le ukarane iki sing apik gage-gage lewoki dinowo mati. Iya. Wis lagak lagon lagiane Nduk Eka. Sik aku arep takon sik bab pripun. Anu kowe sekolah ngendi? Sekolah di. Nggih, kula tese wonten pasinaon Pak De, wonten ISI Surakarta menika kula. ISI. Nggih. Pirang sasi? ISI. Lah ya jare wis ISI. ISI kuwi Institut Seni Pawiyatan Sekolahan kok ISI le. Oh, tak kira meteng. Ora. Kulino jenengan niku kok. Lah ya biar. Kulino apa kah? Sing nang ISI. Kulino meteng ibu jan. Meteng niku nyiupi niku lho Pak De. Oh, nyiupi. Dados pengarah. Rah. Labemu karo atimu ora padha. Sami Pak De. Sami padune aku arep dakwah aku ngetengi wong. Mboten ngetengi. Oh, omong cucu. Yup. Pangiyup apa? Oh, sembrono tak tengisan kowe. Aja, Pak Haji. Astagfirullah. Kaji kok calcul. Oh alah, nggih. Semester piro saiki Mbak Eka? Nggih, kelas semester 6 menika. Semester 6 wis dipacar apa urung? Nggih, alhamdulillah menika dereng biyong kula. Oh, durung. Dereng. Kowe apa mau dipek anake Mas Suryanto piye? Wah, jan kula niku
Mboten ah. Mas Danan seneng karo kowe niku piye? Mboten. Bagus, wayangane apik, genderane hebat. Kok menawa kowe dipek terus kowe ganjel debok, kowe meneng gelem kok. Ganjel debok. Ya kowe iki gelem apa ora dipek Mas Danan? Mboten, Mbak Ulan lho brengose mekerok aku. Hus, prekek tak semprit ora oleh. Ayo saiki kowe nembang. Iki marak sunane rada teles. Priwan? Sunane rada teles. Priwan? Bosok kuwi. Sunane rada teles plok. Nggih. Sajake bocah iki, sok menawa arep munggah panggung ngombe obat sik. Obat rada mari sithik. Nyoteke koplak kuwi. Ben genah niku napa-napa nek genah niku lak penak nggih Pakmu nggih. Ah, ngerti kok ora aku sing blas omong apa. Lagunipun genah jelas ya. Menika penak padhe nek lakoni. Lagune lagu rondo telas. Apal lurung? Apal lurung. Wis genah apal lurung. Alhamdulillah. Oh, hei, teman-teman. Apa oleh teman-teman ini ngomong? Oh, teman-teman ini kalau pada siap lo nyenggai. Oh nyenggai. Lagi iya. Nanti buat nenek senggaan buat pena apa buge? Alah, iya ya. Wah janwis. Wah kerapi ayo. Wah ini kok men sedulur kalau kalian bapak abu sedulur ini. Ini janwis si jan apa calobis tau tadi. Ayo kraji. Padahal akrab pak. Akrab, ya. Wong nek komunikasine gampang, akrabe gampang iki rezekine ya lumintu. Wah, akrab niku mboten kok kanu kedah salaman to, anu Pak Bayu. Ah, iya to Bu Sinden. Ah, tak ngomong menan wae. Iya. Wah, ning kula dereng salaman kalih jenengan. Ngopo? Loh, nglebur dosa. Wis nglebur langit kok lagu. Ah, Pak Bayu iki. Ala padune. Kaplong langit. Pasti le ya. Ben akrab. Wah, kersanipun akrab Pak Buyu. Ya, salaman sik kene, men abdol. Nggih. Wah, jan wis tangane kaya jae mriki. Cendek-cendek e ram. Lah apa ning rak manis ayu. Manis ya, Pak De. Mbah. Mbok ngelem sithik to, Pak De, ngelem sithik. Oh, kowe ket mau enggak kasar kok karo aku. Ben aku marem dilem sithik e. Marem apa kowe saupil kok marem. Yo rada teles. Rada teles. Maka. Rada teles menika ingkang iso awan-awane ora kasani kok to, Pak De. Dudu. Pripun? Takono kae lho. Lah kae si rada teles. Oh, nggih. Tak suwek raimu dudu kuwi. Wong blasuke wong. Dibawani sik bawani apa nyilih sak karepmu. Ayo loh, sing cekak wae. Agem bawa, Pak De. Iya no. Pak De sapa to jane? Pak De Gareng. Nah, iki raimun kono. Kene cange kok celuk Pak De. Lah jenengan lah nggih Pak De. Kalih ponakane penipun jenengan. Oh iya iya. Lah kula kalih ponakane jenengan nika. Hah? Teman akrab. Kowe iku anggere nembang-nembang tak bacok tenan lho. Akrab to, Pak. Oh iya. Ya deh, bawane apa sapa? Ngelmu iku. Edan. Suara. Tidak sesuai harapan kok deh. Aku ngerti. Wis sing iki wae koklok dibengoki. Ya ra krungu. Kowe kok ora kaget to, Dok? Kowe dibengoke ora kaget lho. Lesone teng mriko iki. Oh ya, sane ning kono. Sane teng mriko dadi Pak De bengoki ning teng mriki. Heeh. Kuwi panjenengan poco indrane rusak kabeh. Yo. Alah. Jane kak anu kula rada minggring niku mboten pokok perkara kaget. Heeh. Ambune iso. Kok sing kene mambu sing mburi ngentot aku. Iya. Ora Pak De. Lah. Kok tak cium wis? Waduh. Gayane iki lho. Cium tangane mung mati. Oh iya iya iya. Nanti orang sepuhan harus dia. Aku malah gila bareng arep dicium entong iki. Entong. Entong yang ngene ya dunia enggak iso. Kalakane ya. Kelakone kanti laku. Walah lah, labune dilem dhewe. Wah, wis.
wong nek bocah ayu turah yo ngene. Bocah ayu suarane apik lumake prapatan deplok. Ada sia-sia ta wong wong ngelem awake dhewe. Sing ngelem iki gen wong liya wong akeh. Ket mau mboten enten sing ngelem kok. Ya sesuk tak gelemke. Ayo. Yo. Oh, matur nuwun Pak Bayu. Ya ya, Bu Eka. Jenengane gulune loro. Sapa? Jenengan. Ngopo aku? Tegese niku subur makmur gemah ripah lo jinami. Ya ya. Kathahing ketentreman, kathahing barokah. Amin. Kathahing kebahagiaan, mugi-mugi tansah paring barokah kan saking Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa. Amin. Ngomong kate anak bekan. Yo. Kasela. Wong nembang war tinju aku yo bingung. Waan kas. Gar mencolot turune yo. Pokoknya ancang-ancang lho. Ambil suara Pak De. Ambil suara ki kene wae ora sikil ora jangka-jangka ngono. Lu tegese biar menguasai panggung itu bagaimana bisa dirasakan ngeten lho Pak De. Padahal opo-opo ki yen ngono kuwi. Wah wis akaratul. Anu. Iya lho. Tegese kas nyanto. Caro kamera tutuke podo sani tutuke menyesuaikan wis to arep mbok menyesuaikan wae sani engko bar bar nembang dan bubuk ya sesuk mlebu sekolah esuk sekolah ya sekolah prai ha paut wis mlebu. Halo, halo. Muni rae ku teles kabeh. Kok kaya jenenge karo wong tuwa ngomong ngono ki ya ngenyek mosok wong tuwa ngomongane. Lah iya nek ngomong ki bisa dijaga bagaimana mengono. Ya sesuk kan ngemut gelas wul, nggo saringan. Halo, nano. Air liur kobra. Wah, ngenyek ki ngono ki air liur kobra jare. Gese ganas. Iya. Yo. Kau dikei sarang gurumu alet tak ragu. Ya. Saya so, tak dilihat. Sik tau Pak Dek. Lu mau nembang loh. Saya gagu ya sopo. Lu nara-nara ngambung. Nano, nano. Pak Dwijo. Setia putia pangekesing turanto. Yo, diatur ki, rada teles, ayo. Apa ra kowe? Apa? Lah, yo. Leli, makan aku. Iwak apa? Alah iwak, pel, pel. Sili, bu. Pak pel, pel. Ya. Tak gowoning kulon kali lalapane iwak pel, pel. Yo.
pisan semua. Ketemu neng goro-goro sing ngomber jagate istirahat sik nutuke laku ayo tak dereke.